Ora kok ora apal iku gak. Sangu dene. Apal maksudnya sangu apal paham lagi ngaji Imam. Dane senenge aku kowe apal Mujalalain terus alim terus ngaji ning kene. Masyaallah kaya apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misale ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung toh. Kita ya do. Santai. Sekali harga diri. Malah nih kalau gojol gak haram karena wis digojol ora di harga diri ya santai. Saking apik atine meno dadi gak gampang gelo qalbin salim wah. Dadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku apik. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromain, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Dan akhirnya gurunya langsung ngake ilmu sing kelas A karena wis ketok muridnya iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takdir yang beliau sempat baca beberapa halaman. Dan itu memang adatul ulama, jadi disinauni dulu baru ngaji. Dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu, ngaji ya saya sinauni dulu. Jadi saya tinggal ngecek. Tadi misalnya saya rekib rofa kok Mbah Mun rofa, saya nasab Mbah Mun nasab, berarti saya benar 100%. Tapi nak aku misalnya bengi buat terkep rofa kok Mbah Mun mau cejer, berarti tekem cek kuali. Rofa kok menculat cejer kan terlalu. Misalnya man iku wong bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man manane wong min iku dari kan. Kacake ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Dan kita pendek ini hayatun sauda. Oh dawaun. Wah akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng kobra. Oh, wong ijazah dekne kitabe apa? Hayatun sauda dawaun min kulli da. Jadi maknane ya utawi ulo sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne dhewe nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat cekel dicokot ya wis taqabbal wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Ya salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulli da. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Iku korban kamus sih. Mana bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak bener no. Tetap mampu loh. No kitab tulisan salah mampu. Ya gelem lara ayo nak ngaji sorokan. Bentuk ilmu bentuk isin. Kemungkinannya yo. Boleh isin yo haram. Sarau semari perkara tok wis. Malah ras. Gak usah jeneng. Ngaji ngene-ngene wae wis ganjarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing haliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek benten ibadah benten swidak tahun. Ya mesti wae. Misale kowe swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nek ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem. Wong gendut gelem, sementing kabeh belajar li ihya'i ulumuddin urip-urip agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe wis baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sana. Padahal saat manane ora sak jam, mok sak mongso.
Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saat ini jam iku keliru. Wong dhisik ngono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam itu sama dengan situna daqiqah berapa? 60. Ya ora ono Nabi dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak saah. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Nah, bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama pedagang. Apa mana mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik terus engko fine akeh. Tambah ulama maklar iku aneh-aneh. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ulama iku maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam tapi ora ulama. Malah penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya Nabi sorokan gak apa-apa tak buka. Aja ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwat iki. Nah takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Wa sini iso cuma adab. Ya tawari carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab le Gus Wa. Dadi kesane ora krana bodho tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir illa bi mudawamati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'huduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husul hadal qadri hasil ikilah kadari mutawak kifun iku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Ismata lam ya'rif. Krana nalikane ora ngerti sapa wong bu ing Allah kefa hale kaya apa ya tamak kanu dadi kuat apa dikruhu ilinge wong dikolbi ana ing atine wong walisani lan lisane wong. Wal makrifatu te makrifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi go dewe Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran makrifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara wa kang uti Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing darane makrifatuh ya apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau waham-waham atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungono tenan ben dadi wali. Dadi wali udah ulama. Dadi wali sing kau ulama, udah dadi wali sing jalur bahasa Indonesia pernah wali bahasa Indonesia. Ya mau. Ibu ratus nus amen ning gunung ndihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih sing ning Segoro? Gampang ndi cara populer rohan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning Segoro apa ning gunung? Gampang ndi nek ning daerah kene gampang ndi? Gunung. Gak gampang ndi. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungono tenan ya. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, Trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning Isa, ning Yesus. Makanya ada lahut, ada nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya buat unik betul.
Ada orang tuh sujud ke Misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si Soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si Soleh ini marah. Terus dia bilang gini, fawwah la yaghfiru wallahu laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak ngampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Utawa muni janjok gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru wallahu lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, qul li hadzal fata al abid man dzalladzi yata'alla alayya alla aghfiru dzunuba. Man dzalladzi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang? Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, oh nyifati Allah kok karepe dhewe. Misalnya Ruhin mangkelno aku, ada ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu may yasha wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya cah nom iki saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mendingan juan cok wong kok fase kayak ngono ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kawane. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh sampean. Enggak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzat bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh ku akane ngene iku, mun Islam sing sok ekstrem, sok bener dhewe itu senane ngono, angger musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Mulane koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso, ilmu ora manfaat. Ora iso wae Allah maringi manfaat.